Ras, aku takon awakmu, apa kowe ngerti sih ceritane pasemon bab prawan 10 sing arepe methuk panganten iku? Bab iku nyeritake bab kratone Allah. Ngerti ta awakmu? Alah Pak. Nah niku nggih kula ngertos no Pak. Sing niku to enten sedasa prawan sing gangsal pinter lan sing gangsal boten pinter niku to. Nggih kula ngertos no niku wong kula sering maca kitab suci kok. Ya, nek pancen awakmu ngerti, coba aku critanana kanggo iku lho, kabeh sing saiki arep perayaan unduh-unduh ning Gereja Kristen Cahewetan Sukun iki lho, kabeh arepe ngrungokne ceritamu. Nggih. Niki pas perayaan unduh-unduh Gereja Sukun niku ceritane ngeten lho. Dipun gambaraken wonten prawan sedasa ingkang badhe mapak penganten. Niku nggambaraken perkawis ingkang bingahaken. Nanging ingkang prawan sedasa kala wau sing gangsal leres ingkang gangsal menika pinter lan sing gangsal boten pinter alias bodoh. Lho, kok disebut pinter iku ya apa sih Ras? Lan sing 5 pinter, sing 5 bodoh. Iku ya apa sih? Apa ora tau sinau? Apa ora tau sekolah? Apa gaene gara-gara dolanan HP ae kok disebut malih dadi ora pinter kaya ngono? Nggih sanes niku Pak. Sanes perkara niku ning dipun wastani ingkang gangsal pinter menika anggenipun mapak ngasta niku lho lampu saking Lisa lan ngasta menapa niku minyak ingkang kangge cadangan supados mboten ketelasan. Ning sing gangsal menika mboten gadah cadangan, namung niku tok sing digawa sing diurupne. Nang pas ngrantos niku kan dangu. Lajeng terus nggih kentekan dadi lampune mboten saged murup. Lho, kok ceritane lampu-lampu barang iku maksude apa awakmu ya genah? Ngapa kok nyritakne lampu-lampu barang ngono kuwi? Nggih ngertos no Pak. Nyriosaken bab lampu menika kan gambaraken padang, gambaraken terang. Dados tiyang ingkang ngasta lampu menika tiyang ingkang nggadahi pepadang, nggadahi terang, nggadahi kabingahan. Lan menika ingkang saged mapak kratoning Gusti, mapak Gusti Yesus ingkang rawuh. Ning nek lampunipun menika peteng alias atinipun menika nggih peteng, apa-apa sak penake dhewe, sak karepe dhewe. Menika nek kula ngertos ingkang mekaten, Pak. Oh, ngono ta. Ya. Dadi nek awake dhewe pengen mapak rawuhe Gusti Yesus, kuwi kudu duwe ati sing padhang ngono to karepe. Oh, ya apik tenan. Terus njur ya apa? Njur piye? Lajeng nalika Gusti Yesus rawuh ingkang boten gadah lampu ingkang enten minyake alias peteng niku wau nembe kesahat. Lajeng Gusti Yesus rawuh ingkang gangsal ingkang pinter kala wau saged nyambut Gusti Yesus ingkang rawuh. Lajeng sak ngerti kula nggih mlebet wonten
wonten kamar lajeng dipun tutup rapet pintunipun boten saged dipun bikak menika Pak. No, lah terus sing limo sing bodho sing golek minyak mau terus nasibe ya apa ras? Ora iso diwelasi ngono ta? Mboten Pak. Mas yo piyambakipun menika totok lawang nggih Gusti Yesus nggih mboten bika awet manahipun sampun peteng. Gusti Yesus mboten nampi tiyang ingkang manahipun peteng. Ngaten Pak, sak ngertos kula niku bab kratoning Allah menika kadah manah kita ugi bingah lan ngremenaken. Oh, bener awakmu. Ya, aku seneng awakmu pancen maca kitab suci, sregep, lan ngerti ceritane saka kitab suci. Aku kepengin arek-arek sukun liyane ya iso kaya awakmu, iso ya sregep maca kitab suci, ngerti maksude kitab suci. Mangkane awakmu kudu terus belajar teko kitab suci ya. Aku tak matur Pak Pendeta supaya anak-anak ning GKJW Sukun ya ben pinter-pinter. Ngono ya. Matur nuwun ya Yas ya. Nggih ya. Wis aku tak matur melok-melok kebaktian saiki. Wis ya, dadah.